Tantang juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten lagi. Dan juga jajan apa? Jajan. Loh, aja mbok buat ning kono. Gorene. Oh. Gak apa-apa jere. Mbak, ya sekilo, Mbak. Sing aku mah ora anu, Mbak. Oh, iki bakal iki dienggo sesuk. Sesuk tak tepungi. Tak tepungan, Mbak. Ngene Mbak Yani. Ini apa ya, Dok ya? Iki gembos-gembos ngene. Ora ndok gembos. Tuh. Ambek lombok, Mbak. Sing padhe apa ya, Kat? Grab. Mbak Yani iki. Grab. Iya. Oh, yes gak apa-apa Darona, aku tak milih. Titike tekan kono sare. Oh, titike. Iya. Wes aku tak nek kene aman-aman. Sik Tom. Tan, Mbak Nana ape marani Grab. Grepe engko dijak rene. Wis dinteni ning kono grepe. Wes ning kene tengok-tengok sik Grab ape dienggo ngontrolno Mbah Wedok. Ibuke Mbak Nana. Wes kene meneng sik, gak boleh cek metu. Kurang lombok pemirsa aku. Iki gembos engko delok tak jajal gone Mbah Lam. Nek menawa nek sing ora gembos. Gambas tambah. Tak gorengno tempe apa ora, Dok? Oke, apa nih? Tomat iseh. Kosek, sabar golek apa nih? Nek kayak iki tempe sing 3.000-an iki pemirsa. Iseng 2.000-an. Nah, kalau wis petok. Wis grepe wis teko kalau. Oh, iya. Andi ini ra garing pemirsa. Iya, Dok. Neng Mbak Indah. Oh, gak usah neng kene lak wis. Tak kok godhong kelor kok ya. Bayi niki kuncine pundi bayi? Nyuwun kunci bayi. Nyuwun kunci. Sare toh bayi. Sare. Niki pun kuncinan ajeng mendhet godhong kelor. Ayo Tan juga godhong kelor. Nggih. Iya sik ta sabar. Nggih, Bu, monggo. Yu Marni ora enek rene. Ngene, Bu. Iya. Aku tapi wedi lho. Kok kene kok tak resikane, Bu. Kanune kok kene. Masa jajal seret ngono coba. Kenana. Gak wani. Oh, gak ngono, langsung cepet kutune. Gak wani. Teng mriki lampun bayi mendhet kelor yen. Nggih. Ajeng tak sayurke bening ngene kan. Iya sik to, Nduk. Tak njukuk kelor sik, Nduk. Dia diken panen wau kalih Mbah Lurah, kalih Mbah Dami. Apa? Panen jagung teng Bendoi. Oh. Kok teng Bendonan lah bayi. Teng pundi bayi bunder nggih. Bundi. Bunder apa pundi nggih Tegale Pak Lurah. Iya menapa? Nggih lah bayi. Niki lah bayi nom kok tak masakno niki jenengan. Oh ya. Nggih lah nom lah. Kadang pun pritil kados untune kula ngaten lah. Anu, iki carane bar kepanasan. Oh, ngoten nggih. Niku udah gak boten tuwek lah bayi. Ora iki nom. Niki lho bayi. Pucuk dah, pucuk neh. Pucuk. Ngono. Wes telung ndi neh iki. Nggih ta menawi. Sing nom. Lho, lah nggih ta. Sing nom sing dhuwur. Wing. Oh, Iso men anggar dhuwur nek. matah lah. Amet dhuwur bayi. Oke, sampun. Anggar dhuwur tak kok ngerabas dadine Pun. anu. Apa niki mau dipethili wonten mawon? Ya wis samono. Pun tak masakno.
ajeng damel begedel mangke. Ya. Sing Dik Dewi anu Mbak, alung ndang gage masak kok nek gak ndang mbok masak malah tukul dadi bahaya kok. Ngoten, ya Dek. Dik Dewi ajeng damel pecel niku tumbas apa titip cambah. Oh, walang pun jan kancing niku wae. Ternyata Mbah ya prei. Kok nalan-nalan jenengan. Kita sebelah kanan tak putihnya kan Ibu. Intan di sebelah kanan, Dok. Oh, sebelah sana. Bapak no, Bu enjoy. Bu, ada dibongkang kabeh. Iya. Wes aja. Ngono ki gak ya dadine dadi piye. Bongkang kabeh, Bayi. Dene Amit teng mriki lampun Bayi kotorane. Dene anggite berusaha ape wangi Bayi anggite pengen wangi. Nggih HP tujuane iki ngewangi ibune, tapi dadi boncer kabeh. Salah kono. Ya, nek Ibu ana Ibu, nyah Ibu sotengan. Nyah kilo soteng Ibu. Nah, ngene lho, Duk. Pun salah mriki rampun Bayi. Ngene lho, Duk, Sret-sret wis. Mbok cukili ngantek bongkeng kabeh to, Duk. Lihat to iki. Ketok to? Heeh. Niki wau bahasa manuk, Bu. Bahasa apa? Kontrol teng rumah sakit terus apa? Darah. Lho, delok dadi bongkeng ngene to. Maaf ya. Enggak apa-apa, tak maafkan. Wong jenenge ngewangi kok. Dik. Kok wis ora iso Nah, aku sakjane ya lagi salah mriki ampun, Bu. Pengen ngewangi aku. Intan duduk ning kono gak apa-apa, gak usah mbok wait. Normalno ngene, rene. Di normalno sik. Nah, ngene kan mang mbok wit. Nah, di normalno ngene, nyah Intan duduk ning kursi kono. Ketok Nek gak ora ndak mundur. Ngono ya. Kono lho duduk kursi sing kuwi lho, Dok. Iki. Nggih, ngono ya. Nggih ngono. Oh, ngene ta, lho. Intan bang piye ayo? Enggak sama Pak Sinendri. Boncer kabeh, Bayi. Boncer kabeh. Iki mungkin jan guyupi, Bayi. Ketok, Dok. Ketok. Lho, atek mbok parakno mengisor kamerane ngene ketok apa? Ketok Ima. Ketok. Enggak tak resiki ya. Oh, ngeten Bayi. Intan sok bengkong kabeh karo-karoan. Aku sajane ya pengen wangi tapi gak iso. Ya ora apa-apa. Ngene lho, Dok, lho. Apa? Wong wis berusaha. Latihan ya kan. Latihan. Saya udah kapal. Mbah Lam mboten enten nika apa ben unggul Mbah Lam mboten enten. Maksudnya mboten gadah. Niki lho gambas. Lho balan gak dodol, Bu? Gak eneng. Di daun kelor. Sing makani. Bayun tukane kripekku. Nggih, Mak. Ngentosi titi wancine. Apa titi wancine? Nggih niki lho bincing nek dijak Mbah Yi rekreasi. Lah apa njing tanggal 16 ya kok suwi menak peteku kripek. Nggih sangu, Mak. Jan mungkin pengen tak tembaske. Kotak-kotak. Tapi interne pengen iku Mbah Yi, gawe kacang telur iki. Ya kok sithik-sithik ning Senengane kacang telur. Terus galu wis njaluk izin dong jeruk. Mbak, aku pokoknya nek pengen gawe kacang langsung jukuk ya. Nek sampean gawe iya Mbak, wis tak izinkan. Pokoknya aku gawe ndang jukuk dong jeruke. Sekali dong jeruke Dik Dewi seneng Ibu. Dik Dewi langsung di krepes ngoten kados mang pupuk.
no bunda borong. Heeh. Buka nggih. Kudunge napa? Ton. Dicakno kentang bayi. Gawe perkedel kentang. Wes nduk tan, pateni sik. Langsung cus. Nuruti ngono, Dok. Wes entek. Kabeh. Kuwi ben garing polahe dhewe. Tanpa dipepe nganggo srengenge. Nah, pluruti kabeh. Kok ning tampah. Nah. Iki lho Dok gagange jek katut. Yo, Ngene lho, gagange jekuki lah. Nah, ya ngono. Oke. Nah ngono. Wes ki yo apik. Kabeh kuwi. Jaman riyen kula nggih gawe wegi. Bendina dicong, entek sesuai. Kuwi iki kaya nutrisi, Duk. Di sayur ya kena, tinggu herbal ya kena. Lah kok karek pretili sing gagange ya. Nah. Kentangnya kilo pemirsa cilik-cilik. Loh. Iki sing petak sayur bening, tak campurane wortel mbek kentang saithik mbek iki bening. Wes. Ngene lho. Ikine lho, Dok, maksude ibu ki dipluruti ngene lho. Pluruti ngono lho. Nah, Ngene. heeh. Pelan-pelan ngene iki. Heeh. Wes. Apik lho, apik. Sip. Yang ngomong. Ngomong ini. Tak sambi ki lho. Heeh. Ambek nyambi iki lho sayur bening kelor. Tak campur wortel, gambas. Duduk, Nduk. Tak sambi iki lho, Nduk. Heeh. Apa nek ngarani? Kunci ambune. Heeh. Ambune kunci gak apa-apa. Diulek sik. Terus dibumbu merica, bawang putih karo pala sedikit. Wes. Betul. Terus dikei garam. Heeh. Engko terus dibunder-bunder. Terus apa nek ngarani? Apa neh? Gorengnya nganggo ndok. Heeh. Ben cantik. Oh, ngene tan. Kentang. Oke. Oke. Do. Bismillahirrahmanirrahim. Urung 5 menit. Enak. Mentah Bu, ada Bu pangan ya? Yo ora lah digoreng Bu kok. Delok kene mah dibrene ya. Ndek rene ya. Ngene teh. Oh, alah digoreng ah. Terus dibumbu kok terus digoreng. Ndok. Sip toh. Halo. Halo juga. Tanganku kayak sama ndek piye iki? Dilak Bu, dilak sak. Lah ya disoteng dhewe to tangane disoteng ngene lho. Iki apa jenenge? Apa gringgingan? Gringgingan. Nganggo ndok iki engko nek goreng. Wes bumbune aku ngono tok nek model. Ibu. Wes karek bunderi-bunderi. Betul. Tak sotang iki, Bu. Tak soteng kok tak sotang. Iki ndelok rene aduh. Tak setting. Rene. Aduh.
Sambat temok ra umum tondo. Sikilku ginggingan. Duk ora iki. Wis. Wis. Dicek rasa wis enak terus terakhir iki ngono tok. Wis padani dulu. Wis iki telure. Ayo, iya ya. Cuma wis tak bentuki ya to kene. Ibu iki dolanan opo jere? Jerene dolanan apa kuwi? Getel ngene. Dolanan ae kok senengane. Foto dolanan iki lho. Masak beketil kentang jere. Kok kula apa jenenge? Kok iso dolanan lho, kok salah yo. Iki masak ya kok foto dolanan lho iki lho. Oh, kok dolanan salah yo, lah yo. Kok iso dolanan lho? Bu kok iso dolanan lho? Dolanan ae sok. Bunderi kentang lho pemirsa, iki dolanan apa jadi? Lah yo, ki aku sampe mundur ki lho, wis ketok ki. Iya, makasih ya. Nek gak mundur gak ketok. Intane kok sore iki ngajakku lho pemirsa. Mak amin cepu sing tau dijak Mbak Jessica. Iya. Karo Mbak Revi. Iya, insyaallah nek gak udan. Kecuali kok nek Karo Mbak Revi, Bu. samane popong. Popong kok nganter ya malah ngene ya, dijak sisan. Karo Mbak Revi yo, Bu yo. Sayure lihat. Oh, sayurnya mateng. Ambek Mbak Linda. Oh, karo Mbak Linda. Iya. Sayur bening gambas, wortel karo daun kelor. Jadi daun kelor kuwi dimasukkan wis rasane wis pas ya pemirsa. Betul. Dengan rasa sudah pas, kelor dimasukkan, geni dipateni terus ditutup. Rekep ngeten. Betul. Nah, genine rasa gede-gede, guys. Malah kesel dhewe aku. Langsung iki kesel pemirsa. Kita balik sini. Iya, ya. Kita balik. Diwalik. Mak grempiang. Wes mateng ini iki kok terus tinggal di tas di jadi Mbah iki kok ben repiu. Ini Intan. Merepiu Mbah Yi biar merepiu sayur karo mencoba perkedel kentang, nggih pemirsa. Betul. Iki lebokno sisa. Yo kok sik ki mateng sik to, Duk. Ben mateng sik. Kok tak sambelno nek Intan pe maem tak gawekno sambel terasi. Disambel nanti. Disambel nek Intan ape maem lagi disambelno dadi rasane sambel kuwi seger. Seger. Oke. Jus wis ngono ae. Monggo dicoba niki perkedele Mbah Yi. Panjane tak masano sing mboten akeh uyahe. Monggo Mbah Yi iki gak. Mbah Yi ben ambil sendiri, Dok. Ben ambil dhewe. Iku tempe gedhe. Begedel, Dok. Mbah Yi begedel ambil dhewe ben Mbah Yi ben ambil dhewe nggih. Nah, Intan ambil dhewe. Begedel. Kok Mbah Yi mbok lipeti tanganmu. Ben ambil sendiri. Nah, aja dilapno kursi. Maaf lho pemirsa, saya cerewetan ngandani Intan. Potong kolor Supaya mboten dilapke teng kursi, mboten dilapke teng lap. Napa kathok? Kudune dilapke teng tisu. Tisu nggih enten cuma Intane pancen mboten beto. Aja dilapno ning kathok lho, engko dilapno ning kathok. ana tisu. Tisu teng griyane kula, teng griya enten. Ndur mari. Teng dhuwur lemari. Mari warung aku. Nggih tak pendet nggih. Teng dhuwur lemari ning nggone Mbah Yi ada tisu. Di manakah tisu? Oh, tidak ada pemirsa. Lemari yang dipakai tidur. Di manakah tisu? Oh, tidak ada.
Berarti saya harus pulang ngambil tisu. Apa le? Tumbas apa? Nduk, enduk. Kecap apa, Duk? Kecap sing bisa dienggo Mbak Asih. Oh, sing dienggo Mbak Asih. Anu 2000-an, Mbak Yi. Oh ya, ini ya. Ih, pas nggih, matur nuwun. Nggih. Wes lapno roke ibu Nduk, gak apa-apa. Mboten enten tisu iki pemirsa ndi? Mboten enten nggih. Lho jere enek ning dhuwur kotakane pemirsa ndi lho. Dhuwur lemari. Iki lemari nggih. Lho, lemari pundi tisu. Walah iki lak yo. Nggih, aku sing salah. Iki konten antik kok pokoke. Ini Dok ya, nek ngelapno di sini nggih. Maaf ya. Seger Mbah nggih. Piye tan rasane tan? Enak. Jangan bening kero sama gambas Nggih. sama kentang. Wortel. Terus niku bumbune namung bawang putih, brambang, garam, kunci, penyedapnya sithik pun. Ngaten iki lho. Enak banget Mas. Anu, perkedele dicemplungke ning sayur. Ning jenengane nek sayur ngene iki jane malah mboten napa-napa soalnya mboten enten santene. Coba tan, pendapatem piye? Enak. Pokoknya enak ngono ya. Lah terus perkedele? Enak. Nah jenengan bayi? Enak. Enak. Nggih. Rentan. Teraintan. Nggih pun pemirsa demikian nggih cerita pagi ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang sudah semoga nanti berikan momongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Selalu jaga kesehatan. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Wes tak ambilno tisu lho ya, aja dilapno ning kursi, aja dilapno ning kaos. Nggih? Oke?